Duh, senenge iso kerja ning kene. Wah, apik tenan ya kahanan ing Kutaliman iki, kadang jarane resik banget ya, Pak. Iya, Bu. Pancen apik. Suto. Ayo mrene, aku meh ngomong. Nggih, Baginda. Wonten ngapa nggih, Baginda? Kerjamu cen apik. Kadang jalanku resik-resik. Pantesan jalanku sehat-sehat kabeh. Wah, Baginda iso wae. Yen jarane sehat iku amarga Yang Kuwasa. Mergo kerjamu apik, aku harap menehi kowe hadiah. Wah, matur suwun, Baginda. Yen bisa ngerti, hadiah apa nggih? Saben dina Kemis sampean saged mlaku-mlaku ning wilayah Kutaliman iki. Piye? Wah, matur nuwun sangat kaluranipun Baginda. Mugi Yang Kuwasa nambahi rezekinipun Baginda. Ya, aku si ono urusan liyane. Teruske gawermu ya. Moga. Wah, apa tenan ya Kutaliman iki? Tolong. Suara wong saya ulun. Endi ya? Oh, lah kuwi. Tolong. Ono apa? Oh. Lawling. Ojo ganggu wadon iki. Rene, lawan aku. Ini weh. Tak pateni kowe. Ora, aku nak apa-apa. Ayo. Tak mau menangkapnya. Aduh. Habib, Ono apa iki? tulungi kula nggih. Oh nggih, belum mlebu sik. Iya. Kenapa iki kok iso kaya ngene? Aku mau. Apa? Lawling. Walah. Yo wis, njebul sik. Nggih. Tapi apa dhewe iso nonton? Gisik. Lakumu kaya wong sing nandang tresnan. Ora, Beb. Oh, encen apian banget kowe ora ngerti sing mbok cewek itu sing mbok tulung ki sapa. Sapa tapi? Ya lele dadi sampean ki nulung putri jenenge Putri Agni. Putri siji-sijine Adipati Kutaliman. Piye iki? Ya wis. Iki kula nonton 50 keping. Kangge kondur lan kondur obat nggih. Terus nggih.
ngene wong adus ya weh. Ayo iki lo bater lo sudah meneng ini. Nuwun sewu Gusti. Kula enten warta. Warta apa? Anu Gusti, sang putri kala wau tidak kalian Suto si Batur siang mau. Apa? Sebatur kui? Wani-wanine wong kaya si Putri tangan iku. Nani wong saiki? Tak regal sirahe. Sabar dhisik, Pak. Waduh, Cek. Suto dikon rene supaya bisa ndredekake kahanane. Nuwun sewu Gusti, sampun cekap kemanen mawon. Kula badhe izin pamit. Nggih. Nang undange Suta mrene. Tak regal sirahe. Dawuh Gusti. Wes Suto. Kowe digoleki raja. Hah? Melu saiki. Guys, Kenapa? Cah wis coba berarti wartane si Batur Suta bro. Tuh apa tuh yuk? Iya, warta apa tuh? Kok saja rame men babakan waktu kuwi? Loh, dia kok udah ngerti toh? Iya, betul. Rene tak ada nih. Jadi ini kuwi si Batur Suta jare dening Adipati. Kok sing tenan yuk? Sing tak tekan Suta. Kok iso? Iya, jadi ini si Batur Suta kuwi asli. Kenapa tuh iki kok rame temen? Iki lho, Batur sing jenenge Suta arep nikahi putri. Sing tenan iki. Iya, Mbok. Mban, kenapa Bapak tega nglakake kuwi marang Suto? Wes nduk wes, ojo nangis terus. Aduh, kok mesti duwe alasan dhewe. Sabar ya, Nduk. Ana apa anakku? Kok nangis? Napa, Mbok? Monggo Paduka, kawula pamit rumiyin. Ana apa, Cahayu? Kedahipun ingkang taken laku ngartos saken dipuntaken. Ora usah lah kau urusi Batur kuwi. Mengko bapak jodohaken karo putra kuluk Kadipaten Aji Barang. Kula namung tresna marang setunggal wong, yaiku Suto. Kuwi aja natos kaya mbokmu dhisik. Ampun to Bapak, aja ngantos pawican tenan. Ya wis lah. Bapak tak lunga dhisik ya. Tak ngurusi jodohanmu.
Anak, kula badhe tumbas tiwul niku pinten nggih artone? 50 besik Raden. Woro-woro. Adipati Kadipaten Kutaliman nganakake kontes. Sapa wae kang iso nyekel Putri Adipati, Putri Agni lan Suta urip utawa mati bakal diwenehi 5.000 duit besik emas. Pisan meneh 5.000 besik emas. Matur suwun. Wah, misal wae aku sing menangke kontes kuwi ya, Den. Haha, inggih Ki. Mesti langsung dadi wong sugih Ki. Matur suwun. Sakwise tuku panganan sakcukupe, Suta lan Putri Agni cepet-cepet melayu menyang lereng Gunung Slamet sing misuwur keendahan alame. Ora ana wong sing kasil nggawa balik Suta lan Putri Agni menyang Adipati Kadipaten Kutaliman. Sakwise lelungan 4 dina 4 wengi, Suta lan Putri Agni tekan ing panggonan kang diimpi-impi. Pungkasane, Suta lan Agni urip ing lereng Gunung Slamet kasebut. Dheweke duwe keturunan kang akeh. Lan panggon kuwi saiki dadi pamukiman lan panggon wisata kang kasebut Batur Raden. Batur kang artine abdi lan Raden kang artine ndara.